saiki ayo ngalih nang Biro Kediri derek wis ana ning Ulfa Fitria sing ape nyerno berita pojok kulonan. Monggo ning. Matur nuwun geneng kalihan rencang-rencang JTV Surabaya. Dalu niki kepanggihan malih wonten pojok kulonan kalian kula Ulfa Fitria. Warton kas pindah ge menika sak mantune kali tahun dipun gelar kanthi batasan amargi COVID-19, peringatan diteriadin Waisak ing Tulung Agung tahun menika dipun gelar meriah. Puluhan umat Buddha wonten Tulung Agung akhire saged ngrayakaken diteriadin Waisak teng vihara. Puluhan umat Buddha ing Tulung Agung ngrayakaken diteriadin Waisak kalih ewu gangsal atus swidak enem tahun Buddhis ing vihara Buddha Loka Tulung Agung Senin Injing. Peringatan Dinten Trisuci Waisak Wadal Riyen menika langkung dipun gelar kanthi meriah. Sasampunipun kalihan tahun dipun gelar kanto coro terbatas amargi COVID-19. Salah setunggal pengajeng vihara Buddha Loka Samanera Piadaso Sanjang sadangune pandemi COVID-19 sampun kali tahun perayaan Dinten Riyadin Waisak dipun gelar kanthi coro terbatas. Inggih menika teng vihara kalian teng griya piyambak-piyambak. Ing dalam tradisi Waisa, biasane umat Buddha ugi nglampahi pinten-pinten kegiatan. Kadoso ngawontenaken lomba mundhut toya suci ngantos nglepasaken kewan dados wujud kekasih sayang. Sasampune perayaan Waisa, umat Buddha ugi nglampahi pelimpahan jasa dhateng leluhur ingkang sampun kampundhut. Kalian dipun karepaken kasaenan lan karma sae ingkang sampun dipun lampahi saged ngeteraken leluhur dhateng swargi. Dinten Riyadin Waisa inggih menika dinten peringatan kelahiran, pencerahan ugi kematian Sang Buddha Siddhartha Gautama. Sak menika piyadaso nambahaken kagem refleksiaken perayaan menika umat Buddha kedah nglampahi nilai agama supados gadai urip ingkang toleransi, ngergani marang lintune ngantos urip ingkang damai. Agus Pondan, JTV. Warto salintunipun ke menika, Kabupaten Kediri kasil dados juara umum kejuaraan utawi lomba sak provinsi tarung derajat. Kalian angsal 6 medali emas, kalih perak lan sekawan medali perunggu. Juara kalih lan tiga dipuntampi kalian Kabupaten Lamongan lan Kota Kediri. Tampil dados juara umum kalian angsal 6 emas, kali perak, lan sekawan medali perunggu, Kabupaten Kediri ugi ngasto catatan sae. Inggih menika dados tuan rumah pertama ingkang dados juara umum ing dalam lomba tarung derajat tingkat provinsi. Ketua Umum Keluarga Olahraga Tarung Derajat Kabupaten Kediri Suwarji Sanjang, medali menika dipun asto saking kelas seni lan kelas tarung putra. Hasil menika sampun langkung saking ekspektasi utawi target sak derenge dipun sebabaken sak derenge namun dipun target gangsal emas. Sukses dados juara umum Kabupaten Kediri dipun kalian Kabupaten Jombang dados juara umum kalih ingkang ngasto 3 emas lan gangsal perunggu. Saantawis juara umum KP3 dipun asto Kutha Kediri kalian medali kalih emas, sekawan perak lan gangsal perunggu. Kejuaraan utawi lomba provinsi niki dados bagian saking seleksi bibit enggal atlet tarung derajat Jatim. Utaminipun nyedeki Porprov ngajeng. Saklintunipun Porprov tarung derajat ugi ajeng dipunlombakaken ing Pornas. Muhammad Zainur Rofi, JTV. Ngoten niku waunda kalih warta saking JTV Biro Kediri. Sakniki kula aturaken malih wonten JTV Surabaya. Monggo ning. Matur suwun ning.